Yo, aku iki ceritane iki aku nonton apa kuwi? Tandurane makku, bro. Tandurane makku iki lombok. Bro. Tak spill go. Iki apa ra mudeng aku, bro. Iki brambang, iki daun bawang, go. Lombok iki. Lombok go. Lombok. Iki markisa wae. Burine kono, burine markisa iki konone nek klengkeng. Lidah buaya. Iki jahe. Pete. Lombok. Lombok wae. Iki ya lombok iki wae. Iya lombok. Iki lombok, iki tomat, iki lombok, iki brambang, lidah buaya. Iki pare wae, pare. Iki tomat. Tomat kok ini, Iki tomat. Iki lombok pirang tahun ae wae. Nganti kok ngene lho wae. Tuh. Batange nganti kok ngene batange. Suwe iki nek wis kerak-kerak ngene iki suwe. Iki madal ya cedak banyu ora gelem tuwuh. Iki daun apa, Mak? Iki apa daun apa? Daun ungu. Bisa makku ning kono apa? Daun ungu. Daun ungu kok ngene iki wae. Terus iki tak kei anu. Apa jenenge? Tebu. Cilanku nek penak mangani tebu ngene iki. Nah, tak brakoti dhewe ngono kuwi. Ditarik ngenteni. Markisa sini. Kayak apa, Mak? Markisa yo. Makku iki wae. Lho. Iki daun iku lho, daun brambang. Iki mau. Iki kok putih.